main game online kono. Gelem ra? Ra iso lah. Engko mesti mbokku nyeneni aku. Kapan-kapan wae lah. Lah kok sih gelem ra main aku? Aku ayo wae. Tapi yo salin sik. Oke. Ayo si Topora, game apa iki? Sabar, ade nunggoni gimana dhisik tekan kene. Kok main tak tunjuki game sing apik sing iso dimain ade bareng. Lah, ya wis ah. Woi. Lah kae wong iki. Bener. Gol. Nah, ini. Nunggoni teko iki. Lagi teko piye ya? Ah. Yes, buka HP-mu, buka. Lagi. Langsung Langsung lah. main ayo. Tak tunjuki game dulu. Di. Dang. Terus lah sabar, buka HP-mu. Aku ya ngerti game apa, dang. Kita game iki lho. Iki jenenge ML. Lah kok ade main tarung-tarung ning kono. Gelem ra? Tertarik ra, Don? Ayo, jajal sih. Si, tak dong sih. Sing bisa. Triple kill. Allah, di kanan. Defeat. Mana? Mana? Maghrib nih. Tapi iki Masa nani pak aku iki. wis tak kroso ya. Dhisik wae lah mana. Ya, saya tak beli saya. Oke. Bisa lo. Saya Maksudnya suwun iki sesok main oleh. Oke. Ya saya. Oke. Saya suwun. Mantap. Ngono, Bos. Ayo. Kowe iki yo, iki wis jam piro? Yamine kok bali dolan kowe iki. Kowe dolan iki mek dadi apa ning? Wes Pak, penting anaknya wes mulai. Ya ora iso ngono to, Bu. Nek kaya ngono kuwi anake ra duwe masa depan. Seneni terus. Mendino di seneni. Aku lho wingi bar diseneni Pakku gara-gara bali magrib iki to. Senene piye? Seneni jarine ora duwe masa depan ngono lah. Aku wis kesel, Cok. Bendino diseneni. Esuk awan bengi muring-muring gue. Wis kupingku jebol ngene terus sih. Di kuping lah. Gede kuping. Man. Kowe iki seneni ra? Ya senene. Pikiro banyine. Tapi ra bendino ra dionek to kowe. Oh, ora. Aku ki muring-muring gue ngono ki enak dibiek iki. Jak gelut ah. Jak gelut iki to. Duh. Jare media Pak kenak ya jak gelut kan cara damai banget. Aja wong atos ngono iki yo. Mumet aku iki. Tah mabar wae. Oh. Wih. Wah, mendem. Weh, tulung jukokno pemean kae, wes mendem kuwi. Halo Bu. Bosei lo, saya sibuk. Enggak. Tulung lah le kae pemeane jukuo. Ibu ki gek nyapu. Alah Bu. Gemon. Sawise ngerti jagat ing game, Dika tansah dolanan nganti lali wektu lan samsaya lali marang tata krama marang wong tuane. Kalah we. Jika pundi kok ora melu mangan? Kalau
yang jero kamar. Alah bocah digerang kaya ono. Nakal ono terus kandune ulunggu. Jadi ya Pak, Dika kan anak sisi-sisi nih, ibu ya lebah gawe lepat terus karo Dika. Alah dibanding kirane lho Bu, wah pirani dhisik. Loh, Dik, kok awakmu ning kene? Dong lah tim. Oleh ra, pesawat orang tua aku minum ini. Lho, oleh Pak. Waduh, lawane adem ning kene. Suan ya. Ya. Mas Landang ayo maaf sih ora mau dolanan HP wae. Ibu. Oh, nggih, Bude. Lawan Matur suwun nggih, Bude. Nggih. Dim, tak ngurusi adimu sik ya. Jadi nak panganane mbokmu. Iya masak ya. Aku tekan nang mbokku, aku ora tebih ya. Jos tenan. Mantap, Pak. Jos tak rene terus ya bedino ya. Oke. Jos. Le, iki tolong saponono sik. Ibu. Aduh. Nah, tak endang to. Nggih, Bu. Saya tak bantoni mbok punya kuni. Yo. Ya Allah toh Bima, Bima, kau bekti mendoro mbokmu. Kapan aku iso kok ngene? Oke, Dik. Kowe iki mau bengi iki digoleki mbokmu. Mbokmu tekan nangis-nangis kuwi. Yo piye Bim yo. Ini wis kesel di sana ini. Pakku wae. Aku ya wis kesel larang ngrungokke bapak karo ibu mendino padu wae selesai. Pol kupingku ngene iki. Wis kesel aku. Ya aja kaya ngono harang to, Le. Jeneng jajal kowe ngomong perasaanmu ning mbokmu. Jenengane wong tua iki ya pasti khawatir nek anake ilang. Ya. Bar ngene aku tak bali lah. Tak siap-siap sik tadi. Ya. Tak siap-siap. Ayo tak siap-siap. Sik ya, tak beli sik ya. Suwun ya. Ya. Kayak aku nginep ning kene. Tak beli sik ya. Hati-hati ning jalan Dik. Suwun. Ya. Belum. Anakku wis bali. Kangen ndi le? Barani. Dolanan apa to kuwi? Kok seluman kelas ibu dewe digetak. Ibu lho, Mbak. Ah, bola aku kesel. Halah to Dik. Kowe iki lho mbok sing ngajeni sithik ngono lho karo ibu. Kowe iki wis dialem lho karo ibu. Kowe iki lho game terus. Mesakno bapak karo ibu Dik. Saben dino tok getak-getak. Karo ibu iki lho, Mbak, nyanani aku terus. Aku ya kesel toh. Mbak. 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 Mbak Rani. Mbak. Mbak. Mbak Rani. Mbak. Mbak. Mbak Rani. Ngomong Mbak Rani.
Sajane apa ya sing garai aku berubah? Oh iya, gara-gara aku dolanan game online iki. Bimarang prilakune apik rombokne. Bimarang yo sopan. Ngomong rombokne yo apik. Jebul aku selama iki wis salah. Ya Allah, hambamu wis lepas ya Allah. Nyuwun pangapunten ya Allah. Ya Allah, wis kaya Pak, Bu, kula nyuwun ngapunten nggih. Kula sampun tempat kali Bapak kali Ibu. Kula ngene iki awet kula kenal kemonan Pak. Kula nyuwun ngapunten nggih Pak, Bu. Iya le, meneh yo. Ya, Le. Bapak karo Ibu yang dalam ngapura yang Bapak Ibu. Ya Le, bapak karo ibu ya jaluk ngapura. Bapak karo ibu ya sering nyeneni kowe. Matur suwun nggih Pak, Bu. Kula nyuwun ngapurane nggih. Ya. Kula budal biyen nggih, Pak. Amit, Pak. Gile, hati-hati. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Nggih. Jon, sapa to cah kae? Kok sopan men. Oh iya, anake Supri. Sup. Woi, Rene. Rene lungguh. Sup, mau ya anakmu? Iya toh, lah sapa meneh? Jan, sopan men lho. Piye kowe ngajarine? Iya toh ya, sapa meneh bapake?